Mati nemu tening kok dilihat maning. Iya maksudnya. Kanggo nok ida saking suci wis teka kana. Nok ida ndi? Iya wis menang gue urusan 17 Agustus. Oh. Ah 17 ke atas kuwi. Iya. Iya bae wis. Kita nang ora-ora mati. Aja.
Oleh akeh duit e. Bener jare wong ya, jare wong tua bakal wong wadon ku mata duitan kardus sawerakan berayahan. Tuli.